Tak surung ya we ya. Jajal pane penak apa? Iki Mas, Vespa sing lagi lek tuku anyar. Iya, piye? Ndok rego piro iki? Selawe par. Selawe. Heeh. Ora kelarangan po. Kelarangan nek kanggo kuwi. Lah piro? Ini ki pasarane yo 10 ngono wis pol apik Nugo. Lah 10. Iya, dihapusi bakul mesti kowe. Nah iki Mas wis mbok cek tenan ta urung? Wis to, aku ngejak mekahan iku lho, ngejak bengkel iki Mas tak cek kabeh par. Dan tetep kapusan kowe wong aku ki wis dolanan wis 4 tahun-tahunan kok. Mosok ngene selawe. Lah iki Mas surate warnane apa? Putih. Lah wah dihapusi lho wong wis pakne warnane abang iki kok. Opo iki wis wis ilang ceklanane iki bodine wis potongan. Dah kapusan nah iki ya. Iya. Wis ora apa-apa iki sayo digenyure wae ngopi ayo. Saiki. Iya, saiki. Ayo. Tak surung ya we ya. Jajal pane penak apa?